Bapaknya Anyar. Orang ewu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Sampun siap nggih Bapak Ibu nggih? Ngapuntene gempil kamardikan panjenengan sedaya Bapak Ibu, nembe sekeca panjenengan sedaya berjumbu, bercinta, bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama Ustadz Jazuli. Sementara kita siget sawetawis wedal ngoten nggih. Kangge nyampurnakaken anggen kita pepanggihan wonten ing dalu punika, sholawatanipun pikantuk, pengajianipun nggih pikantuk, sak mangke kundur saking mriki mbeta ganjaran ingkang sampurna. Amin Allahumma amin. Siap nggih Bapak Ibu nggih? Yang pertama mesti saya mengajak kepada jamaah semuanya untuk senantiasa bersyukur kepada Allah. Kan dipangucap alhamdulillahirabbil. Monggo sareng-sareng setunggal kalih tiga alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Kita semua masih diperkenankan oleh Allah untuk berjumpa di majelis ini dalam keadaan sehat walafiat. Kebak kelawan ridho rahmat berkahi Gusti Allah. Mugi-mugi dengan kita bersolawat pada malam hari ini juga Rasulullah hadir di majelis ini. Amin ya rabbal alamin. Maka termasuk beruntung Bapak Ibu kangge kula lan panjenengan sedaya ingkang kersa tindak pengajian dalu punika, termasuk orang-orang yang beruntung. Timbang dibandingke karo wong sing ora gelem mangkat ning omah malah turu, ning omah malah nonton TV. Nggih napa mboten? Nonton TV wis bendina, turu wis bendina. Nek pengajian lak mboten bendina. Nggih napa mboten? Malah krungu kabar teng mriki nembe sepisan ngenten ke selawatan ngeten niki. Nembe pisan niki. Nggih napa mboten? Kalau wau sempat Pak Kepala Desa cerita kalih kula niki nembe sepisan Pak. Insyaallah niki kula agendakan sesasi pisan ngoten. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Karena apa? Saya nggih dosa kowe. Kok ngapusi iki lho. Kene iki nyupot Pak Lurah. Oke. Pokoknya anggar Pak Lurah kok jenenge Agus mesti apik. Tepuk tangan buat Pak Agus. Oke, Pak Lurahnya masih muda, masih semangat. Kudune nek ngene-ngene iki nggih semangat, oke? Loh, umpamane tenan. Iki umpamane tenan lho. Nggih napa mboten? Umpamane ngene tenan minimal 3 sasi pisan apa ora seneng? Seneng mboten? Cocok mboten? Hidup Agus. Hidup Agus. Hidup Agus.
salaman sih. Nah iya wis ping 3 kuwi lho, sak Agusan wis pira mau. Halo. Oke. Ngeten nggih Bapak Ibu nggih. Semangat alhamdulillah. Semangat awak dhewe pada malam hari ini. Senajan to sumuk saya kesel, pegel, gringgingan, ngantuk, tapi ingat Bapak Ibu, janji Allah tidak akan pernah meleset. Kelak sumuke kula jenengan kesel awak dhewe, kejune awak dhewe, gringgingene awak dhewe, kelak akan diganti oleh Allah, kita berada di surga bersama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Yes. Sebentar, nggih. Sebentar. Nek durung wayahe ngadeg ampun dipeksa ngadeg. Engko ndak rapenak. Kaya ra kulino wae lho. Engko nek wayahe ngadeg lah ya ngadeg dhewe. Gah aku moh aku. Gah moh. Moh rong wayahe ya. Kok nek wayahe ngadeg aku tak ngadeg dhewe. Oke, masuk? Masuk nggih. Sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semuanya mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung to the point mawon nggih. Ustaz ini nanti ndak usah lama-lama nggih. Nggih pancingan kali Pak Lurah gen rodok penasaran kali kula ngoten nggih. Kok nek penasaran kok lak nanggap neh. Kok nek langsung disuweke wah wis jeleh. Nggih, ngaten nggih. Salasun man kunna fihi hasaballahu hisaban yasiran wa adkhalallahu aljannata bi rahmatihi. Ini karena materinya tentang apa ini? Halal bihalal. Halo. Hop. Nggih. Andlok mbahmu kowe. Anjiglok modar nolele. Halo. Iki ya lumayan lho iki cah. Pun ngeten mboten napa-napa nggih. Ketok to? Oke, ngapunten Bapak Ibu, langsung tundupain mawon niki kaitanipun halal bihalal. Salasun man kunna fihi hasaballahu hisaban yasiran wa adkhalallahu aljannata bi rahmatihi. Ada 3 perkara. Halo. Karena yang namanya halal bihalal ki hubungannya menungso kalih menungso. Nggih mboten? Halal bihalal ki menungso kalih menungso. Nek menungso kalih Gusti Allah niku nggih salat, poso. Masuk, poso rampung, salat rampung. Nggih mboten? Saiki garek dirembuk sing marang sepadha-padha. Oke? Ada 3 perkara. Niki desanya apa tadi Pak Kepala Desa? Desa Taji. Sing anu ana wong taji termasuk Pak Lurah. Agus. Rungokno Gus. Ora apa-apa wong Pak Lurah karo aku tua aku ngopo. Loh, Gur nasibe menang Pak Agus. Nggih. Kono nyalon pisan dadi, kula nyalon dadi lurah ra dadi. Nggih, kula yo elek-elek iki wis tau nyalon dadi kepala desa tapi ra dadi. Loh, kula malah syukur alhamdulillah ora dadi lurah ning kan iso ngisi. Kuwi dadi lurah ra iso ngisi. Oke. Umpamane kula dadi lurah tenan ya ora iso ngisi ngene iki. Nggih napa mboten? Nggih. Tur dikon ngene iki ya mesti ra gelem, terlalu kecil. Tapi nek kene engko mbuh ya ora genah, Mas. Pira ngono ya ora genah aku ora mudeng. Ya mbuh Pak Lurah ki wani apa ora. Mosok cah nomok jiri. Mboten napa-napa nggih Pak Dor. Kersanipun wargane jenengan gen seneng. Nggih napa mboten? Nggih. Tekan ngendi mau? Jiri. Oh. Desa we.
Ada 3 perkara nek sedaya warga Taji kuwi iso nglakoni 3 perkara iki sok ben kabeh dijamin munggah swarga. Amin. Sok ben ngapunten Pak Kepala Desa niki sing kula casi pirsa murun jenengan sak wargane jenengan. Sekitar mriki mboten kula kandhani. Sebab ora ngundang aku. Sing ngundang mur warga Taji tok. Mula jeng ben ngeten Pak Lurah. Jenengan kalih warga jenengan iki sok ben kabeh munggah swarga. Pak Lurah ning ngarep dhewe. Lurah nomok. Di somben posisi di depan seperti ini. Pak Lurah. Pak Lurah di depan, mengke belakangnya punggawane Pak Lurah. Punggawane Pak Lurah di belakangnya. Nanti belakangnya lagi wargane, wong Taji. Oke? Munggah swarga kabeh. Bleng, ora usah dadak ditekoni. Wis ngerti iki nek wargane Agus. Di malaikat ki wis mudeng saka ambune. Ambune Agus. Rada piye ngono. Munggah swarga mak bledeng ngoten teng mriku njing ben Pak Agus kalih wargane jenengan pinanggih kula kalih Ustaz Jazuli. Wah, kelik karo Ustaz Jazuli sudah di sana. Mubalek kok. Piye? Iya no disekno. Mubalek kok. Weh, Ustaz, salaman sih. Weh dosa weh. Saya sama Ustaz Jazuli duluan. Oke? Taji keri-keri. Ono. Lah. Oh dosa we. Dosa we. Kok engko berarti anu Ustaz iki sesuk rasa dijak ora sampean karo wae. Dosa we. Wis pokoke kabeh munggah swarga. Kelawan apa? Hasaballahu hisaban yasiron, kelawan hisab sing ringan. Malah kepara napa Bapak Ibu? Kepara nggone munggah swarga kula jenengan mboten dipun dangu kali Gusti Allah. Ora usah kokian pertanyaan. Ora usah kakean dikisap karo Gusti Allah. Sebab apa? Sebab 3 perkara. Siji napa? Tu'timan haramaka. Halo? Sebabe 3 perkara. Wong Taji ki wonge lomo-lomo, seneng tetulung, seneng dana driyah, seneng paweweh, baleni. Kose sing ramuni berarti udil wonge. Mergone wong Taji ki lomo. Buat sampah biuk. Masuk. Loh, ciri khas wong Taji gak lomo. Lomo. Ora ana critane wong Taji kok util ora ana. Ya lagi pisan iki Pak Lurah. Ngaji ana dikeki gedang ting trentel kaya ngene iki. Ya gur sayange rapati mateng. Panitiane ya pinter soalnya engko nek mateng mesti do diseroboti. Kula dikeki rada entah. Mateng nggih? Oke, nanti habiskan. Oke. Jangan nganti kalah karo kethek-kethek mbahmu kuwi. Kowe dosa kowe. Iki menungso kok kethek iki lho. Halo. Artinya apa, Bu? Pak urip ning Taji dadi wong sing lumrah karo tanggamu. Masuk. Ngapunten Pak Lurah, niki wargane jenengan lak lumrah sedaya to nggih. Wong lumrah ki mesti lomo, gelem gentenan karo tangga. Sing dina iki sing digawe si A, ayo gembruduk nang ngene A. Dina sesuk kok sing digawe si B, gembruduk kono. Ana kerja bakti ya metu wae. Ana pengajian jak urunan ya metu wae. Ngono. Wis diundang rapat ra teko. Jak urunan mo. Kerja bakti ra teko. Ning kakean cangkem.
Ya model ngono kuwi taji ki siji loro ana. Wonge ora teko iki ya. Ora wonge ora teko. Moh ora. Wah, gak iki tetep wonge ora teko. Tapi wonge anu ngrungokke iki. Wonge ora teko tapi ning jero omah ngrungokke iki wonge. Bocah ikrambi berarti aku kowe, dosa kowe. Halo. Lah awak diki alhamdulillah diajari para nenek moyang kita, mbah-mbah diki urip ning alam donya nyun ngapunten dadi wong sing lumrah karo tanggamu. Seneng ngekeki dan itu diajarkan oleh orang tua kita, kakek kita, nenek kita. Mula wong biyen niku mang pirsani Bu, ora ana wong biyen bayak adik kokean sambat itu ndak ada. Karena apa? Apapun yang akan dilakukan oleh orang tua kita mesti disarani kelawan sedekah, kelawan dana driyah, kelawan paweweh. Mur awak diki tembunge wong Jawa nganggo istilah Jawa. Betul? Arep digawe kondangan sik. Betul? Ana sing jenenge brokoan, ana sing jenenge ater. Nggih napa mboten? Mula wong biyen ki wong digawe iku akeh batine. Ora kaya saiki. Lah piye tonjokan pupu cilik-cilik. Ya sing nyumbang murno 20.000-an. Oh, pupu sakmene kok. Lah wonge util lah. Wonge ya teko iki wonge. Wonge rada lemu pokoke. Oh, lemu kabeh. Berarti util kabeh. Halo. Rudunge ireng pokoke. Halo. Halo. Gah aku ra wani ngulatke gah aku. Wonge ngulatke aku kok. Ngulatke kabeh, Pak. Kok kowe krasa. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Masya Allah luar biasa. Lumrah karo tanggane, apik karo tanggane nek wong lomo kuwi mesti akeh sedulu. Akeh kanca. Nek wong udil. Oh ya Allah, awas. Menungsone teko. Minggiro niku umpamane. Sing kuwi senengane ngadahi snack. Tonton entase lak isine plastik. Halo. Enten mboten model ngoten niku. Lanang apa wedok? Ora iso. Iki tetep kudu wong wedok iki ta. Iki kudu dikenake iki. Ora ana wong lanang kok gawa kresek iki ra ono. Hidup wong lanang. Apa kowe? Wong lanang kon kalah terus. Ora iso. Wong lanang kok nggo wadah iki lanangan apa kuwi? Ngapa? Dosa kowe. Oh. Masa nggih Bu nggih? Wis pokoke urip ning taji iki dadi wong sing lumrah karo tanggane, urip penak, nggih to nggih? Wong dicontoni mbah-mbah dhewe, nggih to nggih? Cara Islam niku nggih ngajarke, Kanjeng Nabi nggih ngajarke, nek kowe masak akeh ana duduhe. Gen nyiprat ning tang ora mur diamboni tok. Mureng gres srang. Ambune tekan sak RT mambu kabeh. Ning ra nyiprat blas. Diamboni srang. Gerak srang, bandeng srang. Catruk dulu. Masuk. Siap dadi wong lumrah? Siap dadi wong tadi sing lomo? Ndonga nirokke kula. Bismillahirrahmanirrahim. Kun loman. Wala takun. Meditan. Amin.
Apa piye? Kuwi donga le. Apa lho. Kowe dosa kowe. Iki ora saben-sabenmu balik iso lho donga iki. Ayo tekono, Ustaz Jazuli iso apa ora? Apunten lho, Ustaz. Apunten Ustaz. Jamaah jenengan ana sing ngeyel iki. Mangsane gawe ukara ngono kene rambu balik larang mbok nganti mudiar ra iso. Mangsamu ki. Dong ora? Dong ora? Lumrah mboten? Lomo mboten? Selanjutnya. Mah. Aja marahi. Aku ki ngampet kok kono susah susuran. Setuke nomor loro. Yang nomor 2, halo. Siji lumrah karo tanggamu, lomo karo tanggamu. Nggih napa mboten? Sing lomo karo tanggamu, sing lumrah karo tanggamu, sing nomor loro silaturahim. Ngencengke tali paseduluran. Wong goneng desa kok dadak usum jotakane ngopo? Ya wis. Ya Gus, iki Gus. Wargamu ana sing ngayel siji. Nggih, ngapunten nggih Bu nggih. Ayolah sing rukun silaturahime dikencengke. Orang tua kita mengatakan rukun agawe santoso, cerah agawe. Sakmene iki ambane iki ana siji sing ra mathuk, kuwi marake ra penak. Lho ya toh. Napa anu Pak Lurah ampun mawon nggih pengajiane iki. Lah iki wargane jenengan ngayal banget. Halo. Nggih, pun monggo nek pengen dipenakke mak penakke. Halo. Nggih, ngoten nggih, silaturahimnya dikuatkan. Nggih, dikencengke terutama kepada kedua orang tuamu nak, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal. Nggih. Ayo datangi orang tuamu, ayo datangi ibumu. Sebelum kau datangi kepada orang lain, kau bisa baik kepada orang lain. Kau bisa baik dengan temanmu. Kau bisa baik dengan orang yang kau anggap paling spesial denganmu. Tapi kau tidak bisa baik kepada kedua orang tuamu. Masuk? Masuk? Datangi orang tuamu nak. Silaturahimi orang tuamu nak. Nggih, mumpung orang tuamu masih hidup. Jangan kau siksa lagi orang tuamu. Mengandung kamu selama 9 bulan 10 hari. Ngetok kowe totoane nyawa. Sudah terlalu sakit nak. Ngopeni bocah ki ora gampang. Nek darail rewel wong tuamu nganti sewengi ora turu. Betul? Semalam suntuk orang tuamu tidak tidur. Nunggoni kowe. Rewel. Nek duwe kekarepan kudu. Betul? Ora sronto-sronto. Ngeragati kowe sekolah ki larang. Minterke kowe ki larang. Betul? Tapi tatkala orang tuamu rindu kangen denganmu, kau tidak segera datang menghadap kedua orang tuamu dengan berbagai macam alasan. Betul? Wong tuamu ra butuh bondo bandamu, wong tuamu ra butuh derajat pangkatmu. Cukup kau datang silaturahim ke hadapan orang tuamu dengan tersenyum, maka rasa kesal, rasa capek, rasa rindu semuanya akan menjadi hilang. Masuk? Masuk? Apa dadak kowe mulih silaturahim wong ning wong tuamu, pendadak ngenteni krungu wong tuamu mati. Ya wis, angel tenan iki. Angel tenan kok, Gus. Asem tenan kok iki. Iki sing ngayal-ngayal ki rasa dikeki BLT wae sesuk.
Halo. Wes ngono sing karepmu lah. Ora metu. Wes pokoke silaturahim sing apik, terutama kalau saya menyarankan terutama kepada kedua orang tuamu dulu. Nggih. Karo wong tuane sing apik. Jangan pernah kau berdebat dengan ibumu. Jangan pernah kau berdebat dengan ayahmu. Walaupun hanya gara-gara sepele masalah sandal. Abrakan sandale karo wong tua geger. Cah trundul. Loh. Masuk. Masuk nggih. Apa yang akan kau banggakan? Salatmu 5 waktu berjamaah. Bendino neng masjid salat berjamaah. Setiap hari kau bisa khatam Quran. Setiap hari kau bisa bersedekah jutaan rupiah. Setiap bulan kau bisa melaksanakan ibadah umroh. Setiap tahun kau bisa melaksanakan ibadah haji. Nek kowe ra matuk karo wong tuamu, semuanya tidak ada gunanya. Sepakat? Sepakat? Ayo, jangan kau banggakan. Bahkan ada anak yang mengatakan, wong tuaku saiki melu aku, sing ngopeni aku, sing ngapak-ngapakke aku. Wow, salah penemumu. Sejatinya apa yang kau miliki itulah milik kedua orang tuamu. Maka jangan kau katakan saat ini ketika orang tua masih hidup, apa yang kau jadi milikmu itu kau katakan iki lho cekku kabeh. Mbokku neng kene, pakku neng kene, melu aku. Kuwi cah geseh. Wah. Masuk? Bisa diterima? Bisa. Terlebih kepada orang tuamu yang sudah meninggal. Nek silaturahim karo wong sing urip jenenge silaturahim. Nek nekani kanggone wong sing wis mati jenenge ziarah. Ingat ibu, ingat bapak, saya di mana-mana matur Pak, kebahagiaan orang yang ada di dalam kubur itu cuma satu. Apa? Nek ditekani anak putu. Masuk. Jangankan orang yang sudah mati, wong sing je urip wae paling seneng atine nek apa? Nek anak putune do mulih. Krungu kabar anake arep mulih, ya Allah, warung sak taji iki kabeh dibelanjani. Budhe dengaran kok belanjane kathah. Anakku arep mulih. Itulah hebatnya orang tua. Betul? Ketika tahu anaknya mau pulang, ibumu begitu luar biasa menyambut kedatangan anak cucunya dengan gembira. Masak, semuanya dimasak. Ketika anaknya datang, apa kata ibu? Ayo gendang dimaem. Ibu wis masak, iki kanggo kowe. Entekno kabeh, ibu mau wis maem. Ibu radoyan iwak, entekno kabeh gendo wareg. Betul? Ya Allah. Tapi tatkala krungu kabar kowe Simba arep rono pun mboten sah mriki mawon. Repot-repoti cah trundul ngene iki. Lah iya dosa. Maka apa yang terjadi saat ini apa? Tatkala kau pulang ke rumah. Tatkala apa bagus? Apa modele wargane jenengan memang meniki nggih? Jenengan sing sabar nggih, Pak nggih. Engko nek ra sabar engko ndak mati nom engko. Halo. Ketika kau datang ke rumah orang tuamu menjadikan kau sebagai seorang raja dan ratu. Apa-apa diladeni mbokmu. Tapi tatkala ibumu datang ke rumahmu, kau jadikan ibumu seperti babu. Tetep ngeyel lah wongnya. Ibu ketimbang boten enten gawean momong genduk mawon. Kula tak nyambut gawe.
Mengke raketang sithik kula tumbaske tukon suruh. Ki rumangsane apik tapi trondolo. Ayo wong tuwa nggo titipan anak. Wis gek ben ngopeni kowe kaya blandit. Saiki kon ngopeni anake meneh iki lak yo jan anak kranjingan ngono kuwi. Masuk mboten karo kula? Masuk nggih, Pak. Apa enggak boleh? Boleh, tapi bahasa sapa? Ngono ya ngono, ning kowe aja ngono banget karo wong tuamu. Muliakan kedua orang tuamu. Masuk. Terlebih kepada orang tua kita yang sudah meninggal, Pak. Datangi mereka, silaturahimi mereka. Karena apa? Kemuliaan orang yang sudah berada di dalam kubur cuma satu. Ketika apa? Anak putune do gelem ziarah neng wong tuane. Kalian jangan bangga, panjenengan ampun bangga. Iki lho, aku wis ziarah neng makame para wali teng tanah Jawa sing paling sulit, sing paling adoh pun kula datangi. Tapi makam orang tuamu, kuburan ibumu, kuburan ayahmu tidak pernah kau ziarahi. Iki apa nggak ben ki laire metu kok ngisor wis debok lho. Halo. Angel tenan kok, Gus. Aku ngerti ngene iki mau ranyang aku. Halo. Masa nggih karo kula nggih Bu nggih. Ya, ayo Pak. Karena apa? Nangis orang tua kita yang berada di alam barzah jika tidak ada satupun dari anak-anaknya yang menjenguk menziarahi makam orang tuanya. Nggih. Malam jemuah ahli kubur dibuka ke lawang. Nyuwun kirim donga sak ayat saka Al-Qur'an. Sing ana donya ora gelem ngirimi, para ahli kubur do tangisan brebes milih. Ayahmu akan menangis, ibumu akan menangis, nduk kenduk. Le tole. Pakmu nang kene rekoso. Mbokmu nang kene rekoso. Angel tenan. Ki nggih ben modele piye to ngene. Abot tenan. Abot tenan. Mbokmu pakmu nang kene rekoso le. Koso. Kowe niliki mbokmu ora gelem. Saploke kowe dadi lurah iki lho le. Ngapunten Pak Agus. Niki kula nggih contoh wargane jenengan asline ngono lho. Mur wargane jenengan gen krasa apa ora ngono lho. Lah iya kowe iki tak sindir krasa apa ora? Halo. Masuk nggih. Aku ora butuh bondo banda mulai aku ora butuh derajat pangkat mulai. Ingu-ingu eng makame ibumu, ingu-ingu eng kuburane bapakmu. Masuk. Masuk nggih. Ayo bersilaturahim kepada orang yang sudah meninggal, namanya ziarah kepada orang-orang yang terdekat dengan kita, orang-orang yang kita cintai. Siapa? Ayah kita, ibu kita. Masuk. Bahagiakan orang tua kita. Mungkin sewaktu masih di dunia kita belum mampu membuat ibu kita tersenyum. Waktu di dunia kita belum mampu membuat ayah kita tersenyum. Mari kita muliakan orang tua kita yang ada di alam barzah. Kita jadikan kuburan-kuburan mereka, makam-makam mereka menjadi taman-taman surga untuk kedua orang tua kita. Dengan apa? Dengan akhlak baik kita, dengan keberbaktian kita kepada orang tua kita, dengan doa-doa kita untuk orang tua kita. Oh. Masuk nggih karo kula nggih Pak nggih. Mula ada satu kisah ibu. Ada seorang ibu. Ada seorang ibu neng alam kubur kaget, malaikat munkar nangkir. Iki kok kuburanku kok padange kaya ngene. Kok silire kaya ngene. Kok ana susune. Nggih. Nggih. Iki kok padange kaya ngene, malaikat munkar nangkir. Kok kuburanku jembare kaya ngene, ana wazere, ana buahe. Kok iki omben-omben oke kaya ngene. Kayak ana susune malaikat.
Oh. Iki umpamane tak ombe tok ora. Ya wis. Nasi dadi ombe. Ngono mbok mau rasa dicepake. Asem tenan iki. Halo. Wong tuane nganti kaget, malaikat mungkar nangkir. Ngopo kok kuburanku apike kaya ngene? Padahal aku gek ben ning donyane ra tau ngibadah, salat arang-arang, pengajian yo sok mangkat sok ora. Aku jaluk urunane ra tau metu. Iki kok kuburanku penake kaya ngene. Kowe rasa kakean cangkem. Malaikat nganti ngono kuwi jawabe. Eneng ngopo malaikat kok iso kowe iki kabeh mergo anakmu, mergo dongane anakmu, bektine anakmu ning kowe. Masuk? Bisa diterima? Ayo muliakan orang tua kita. Ada seorang ibu disiksa oleh malaikat dicambuk beribu-ribu kali. Sampai menangis, sampai menjerit. Dengan jeritan yang sangat luar biasa sakit. Loro malaikat. Loro. Anyar iki. Oh dosa kowe. Anyar iki. Wes. Dibuatoni malaikat, dijotosi malaikat. Pada saat tertentu ibu, malaikat Arab jotos ra iso. Malaikat Arab nyiksa ra iso. Sampai ibu itu berkata, "Hei malaikat, kok kowe mandek nggone nyiksa aku? Kok kowe mandek nggone nyiksa aku?" Kemudian malaikat itu menjawab, "Wahai ibu, bagaimana aku akan menyiksamu? Bagaimana akan aku menyambukku? Sedangkan apa Bapak? Aku tidak mampu untuk menyambukmu karena apa? Aku melihat anak-anakmu di dunia sana. Aku melihat anak-anakmu di sana berziarah ke makammu. Mereka sibuk berzikir kepada Allah. Tangan mereka diangkat, lisan mereka fasih memohonkan ampun kepadamu untuk Allah Subhanahu wa taala, untukmu kepada Allah taala. Maka aku tidak mampu untuk menyiksamu karena anak-anakmu sing nang donya don ndongokke kowe, don njaluk ngapurokke kowe." Masuk? Mula monggo ibu. Nggih, ayo muliakan orang tua. Silaturahim orang tua. Bisa diterima? Artinya apa? Urip ning alam dunya ki ayo. Dengan siapapun kita bergaul, karo sing jek urip ya sing rukun, karo sing wis mati diziarahi lan didongake. Lah mau jarene ra eto. Wong kene iki nganyalkan kok. Anamu balik ngelak ra etuk ngombe. Ya ning taji kene iki. Nek liya-liyane ku rumangsaku ya etuk lho Mas. Kene iki jamaah kranjingan tenan. Ya sing ngombe susu ngomah lele. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Dan ingat teman-teman, bersilaturahim tidak boleh bangsinde bangsi ladan. Ya. Ojo nganti awak diki silaturahim antas dasar seneng karo ora seneng. Nek karo sing seneng, los. Nek karo sing ra seneng, alah mbok nganti modiar aku ora bakal mara ning ngene kono. Bang tut cendela ewo-ewo. Sak jangkai aku ora bakal macak ning pekarangane. Nungso kaya demit. Dadi banyu ora arep. Ayo le dikompake le. Oke. Baleni. Bang tut. Menungso kok kaya ning ya ora ngulati aku ngono kuwi. Kowe iki bolo kok malah ngulati rene iki lho. Aseme demit ngene karo kene iki lho. Baleni. Nanti sikilku tak duke lho iki. Bang tut. Titanono menungso kok kaya ora bakal aku macak ning pekaranganmu. Dadi banyu ora arep.
Dadi godhong ora arep. Rungono kuwi. Lah wong urip kok kebangetan tenan kok jan. Ya ngono kuwi ana, taji ana ngono kuwi. Taji. Wonge manggone mburi pokoke. Wonge manggone mburi cerak gedang. Soalnya dhek engko nek mulai setane ngene. Lanjut. Wah wis. Kok ndak kewengen mengke ndak kewengen. Ngaten nggih Bu nggih. Wis pokoke sing rukun, sing kompak nggih Pak nggih. Dan ingat ngapunten, saya dimanapun matur jangan pernah menghinakan siapapun. Maka bersilaturahim ojo dasare seneng karo ora seneng. Nek senenge wah, nek ra senenge wah ya Allah. Nggih mboten? Maka jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling miskin di taji ini. Jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling bodoh di taji ini. Ngoten Pak Lurah. Rungokno Gus. Gus. Wah. Ora nek Pak Lurah karepku plek kok sana. Ojo ngono kuwi. Ora tak tutuke lho. Iki dosa kowe. Wong ki engko pira ngono rung cetha. Ngapunten nggih Pak Agus nggih, niki namung contoh matun ampun dimasukkan dalam hati. Jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling miskin di taji ini. Jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling bodoh di sini. Rungokno Gus. Ojo-ojo Pak Agus, ojo-ojo. Menangmu dadi kepala desa ning kene iki mergo wong melarat-melarat sing nyoblos kowe kuwi. Kula asline nyindir kono. Ngapa kowe? Ngapa kowe? Aku bolone Pak Agus ngapa kowe? Dong ora. Nah, wis pokoke aja menghinakan siapapun. Nek kula teng putih-putih kan ibaratke kaya tangan iki. Tangan iki nek silaturahim ya sak awak diparani kabeh. Ora dupeh kuwi elek terus moro. Nggih mboten? Sing pejabat iki ya moro diparani jenenge mustaka ndendas. Lah yo ndendas. Bahasa Inggris. Kowe mudeng Inggris ra? Nek basane Jawa mustaka. Iki sing paling mulya. Ana kok wong nganti nyekel ndasmu berarti nyepelekke. Masuk. Masuk to mboten? Oh. Anu rasa syukur bae ya. Karo wong sugih, iki lak wong sugih, delus-elus. Nggih mboten? Iki wong sing biasa. Wong melarat yo ditekani Pak Lurah. Ngono. Aja nganti terus sing dianggap paling elek endi bagian tubuh endi sing urung tau disilaturahimi tangan. Ayo, mang goleki. Bagian endi sing urung tau ditekani tangan. Kelek iki lho kelek. Ayo. Cilet-cilet mbahmu kuwi. Oh, dosa kowe. Oke, cobanan sesuk rong dina silitmu apa? Pi jenenge cobanen rong dina tanganmu ra sobo silit. Ambok kowe ayu kaya ngapa? Wah, mlingir-mlingir, bingis-bingis, putih resik. Dandane nganti masyaallah ngentekke minyak wangi 3 botol. Nek silitmu ra tau mbok resiki kopet kowe. Ayo cobanen kowe. Umpamane tangan iki mau sapa iki? Ayo. Liyane keli apa enek? Mubalek gelem ngene. Wis gen los Pak Agus iki, los. Ayo cobanan kowe.
Kowe arep rong dina bar ngising ngene-ngene. Ayo cobanen kowe. Meletek silitmu kowe. Ngapunten anu Ustaz Jazuli. Kono nantang kok tak loske no. Apa kowe? Ngopo? Diloske gen los pisan. Ngeten nggih Bu nggih. Artinya ya wong iki awak dhewe iki ya senajan to iki eleke kaya ngopo, ya tetep rumaten. Masuk. Tangan kan iki ora sirikan, tetep silaturahim. Ayo. Sapa enek nyekel silit gila, ayo ngaju ngo. Malah kadang-kadang keceret. Lah wong ngerti ngene to lah, keceret. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Ya Allah. Ngene iki nek ngerti bojoku nangis lho. Ya Allah. Golek sego sak omplokane diwangi nyekel silit barang. Wes sob, rasa ditutuke. Terus berikutnya wala takun kal uduna ini. Kowe kaya urip ning masyarakat rukun silaturahim kaya tangan iki ndi ditekani, ora sirikan. Aja kaya kuping loro. Ketoke cerak ning ra tau gaduh. Udur terus. Apa-apa ora menungsone neh kuwi menah. Wis titik-titik ora cocok. Anggur ngetiraine kuping rawu ae. Enak mboten sing model ngoten niku? Lenang apa wedok? Ora iso ya Cah ya. Ora iso. Ayo sing ngomong, ora iso. Ngopo kowe? Lah wong lanang ora ngopo-ngopo dinengke kok. Turu ngerti-ngerti ngene iki lho. Terak. Rawon kowe ra patek. Tokormu rasa numpang-numpang. Sumuh. Ngapunten nggih to. Kulino mbahmu kowe. Dosa kowe. Anyar iki. Ora enak lho cahmu balik gelem ngene-ngene iki ra ono. Nanti biak-biak ngene iki ra ono. Engko nek nganti 200 modar tenan iku ta. Diwas tak tenani tibake 200. Wah. Berarti Pak Lurah jiri. Halo. Yang terakhir Bapak Ibu. Siji lumrah, loro silaturahim nggih Bu nggih. Pokok aja kaya kuping loro, ketoke cerak ning ra tau gathuk congkrah terus. Kura arep mangkat pengajian rene lho dadak tekonane induk menungso ngarepan wis mangkat po dulu. Gusti Allah. Halo. Sing nomor 3 duwe ati sing jembar nek kowe urip ning masyarakat iki. Sing lapang. Nggih. Jangan mudah menerima hal-hal yang belum positif. Kowe wis bebrayan agung karo bojomu wis 10-an tahun. Lah kok krungu kabar bojomu gekne aku ngerti lho goncengan karo wong wedok liya. Ngono kok geger iki lho. Kowe wis kenal bojomu nganti berpuluh-puluh kok percaya karo wong liya. Oke? Lho nek wong lanang iki nganti goncengan karo wong liya kuwi mergo kepepet. Oke? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ora iki mau namung boten maksud kula boten ngoten niku nggih Bu nggih. Jangan sakit hati. Saya Ustadz Jazuli ini termasuk laki-laki setia. Tidak hanya setia,
Tidak cuma hanya setia sama Ustadz Jaludin, tapi tetap takut istri. Nggih. Tapi aku wedi, Mas. Nek darah iku mat ngeri ya, Mas. Aku wis tau kon turun jebol, Mas. Hidup Bang Wedok! Hidup Bang Wedok! Hidup Bang Wedok! Wes ngono seneng. Wes ngaten nggih Bu nggih. 1 lumrah lomo karo tangga, 2 silaturahim, sing 1 duwe ati sing longgar, sing jembar segarane, gede pangapurane, aja duweni sifat dumeh. Pirsa dumeh. Mangke dijelaskan jenengan mawon. Pun ngaten mawon nggih Bu nggih. 3 perkara iki iso dilaksanake insyaallah hidupmu ayam tentrem. Ning masyarakat penak wong lomo, ning masyarakat penak wong rukun karo tangga, ning masyarakat penak wong atine longgar, enek apa-apa dirembug dimusyawarah goleki apike piye beres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Ustaz.